Bang. Nyopret pasar, Bang. Lele, seger. Lele nih. Oh, alah, wonge padha nang ndi? Pi temen. Padha mati kok ya. Bisa sak mrono bae. Lele nih seger. Lele nih gempung. Lele. Seger. Bel, Hei, betul lele saiki. iya ke, Blong. Arep Lele Bel. iya, Blong. Lelene seger. Kumise ya bar tak cukuri. Ki lele budidaya apa lele empang ki Bel? Lele budidaya ramblong. Saiki ora usum lele lempang. Usume lele budidaya ra. Wong pakane pe asli pakan lele. Aduh. Mosok umpan komodo Bel, ora maning kowe. Aku lurune sing lele empang dong Bel. Lele lempang saiki wis ora ono, Blong. Usume saiki lele budidaya ra. Lele empang sing luwih jos kok Bel. Mantep wae pemane sing didisingi kae. Luget. Lele iki opo? Sepoh ora enak. Lah priye si arep tuku apa ora ki? Ah, ora sida. Nang lurune lele sing empang kok sing didisingi napa kok? Sedep kok. Ora sida ki. Ora. Wong duwane lele sing seger malah luru sing ana taine. Lele. Seger. Lele. Wes, Bel. Betul apa, Bel? Lele pikir. Terus apa? Mantep yo ki lelene. Lelene disingi ora ki pas nang empang. Oh, lele budidaya kok disingi ora. Oh, lele kuwi enak sing disingi, mantep kok. Lele ora disingi ora enak rasane. Kaya piye budidaya kok bocah lele. Ora sida tuku nyokungkan. Lah wong tuku ora kok nendang-nendang. Heran. Wong toko at mau kok lurune lele sing didisingi. Wonge padha doyan tahi apa ya? Mas aku. Tak disingan. Gemes disingan iki. Tuku iki lelene. Ini. Rame tuku. Iya, wis tak disingi iki. Rame iki mesti sing tuku iki. Lelene gede-gede. Lele empang. Mantep. Bel, Betul apa iki? Lele sang. lele empang apa lele beja ya? Lele empang. Disingi ora lelene? Ya disingi nemen ra. Kuwi delok bae kuwi. Sing kumpul-kumpul si anget. Alah, paulet ban maksude lele empang sing disingi kuwi aja disingi nang ember. Ora bener ki bakule. Lah ya disingi nang ember sang. Ora sida tuku. Lah priye sang? Sudah tuku apa ora? Ora. Wah, asem kok, buat kurang ngajar ki, mambu kabar anyong ki. Loh. Kacang karo kemblem maring dhewe wingi yo, terus ngebuki nyong ora katon guys dino. Weh, Cang. Sama ketok lele.
sorry, Bang. Kenapa apa, Cang? Doyo komplong nyong. Long man. Pancen bongkok kayak bocah. Kowe ndak sing salah. Ora nyor aja to bae. Ora sengaja. Ora sengaja bae kowe aline kowe sing jahil kowe mesti. Melayu setan temen sih. Kowe mesti sing salah, Cang. Orang belum Maneng-maneng kowe. Ora sengaja. Wah, iya ra, cah iki. Metanang kene kowe, Sang. Waduh. Kemana sih? Kowe belum. Sorry, nom. Apa maneng? Aku ngertine kacang kowe. Pak kacang. Bang, sorry Bang. Bang, kayak apa Bang? Hei, Cang. Kowe ora kenal bisa karena sing ojo ngerti. Sorry, belum. Ngendi ya? Hah? Kayak apa belum? Kayak. Oh, alah. Tuh. Wah. Aduh. Asem dia komplong. Areng ndi ge bocah. Wah, lu kandang kae. Datang kandang bae kowe. Berhenti maning kowe. Ayo, kabur kowe. Bang, mikir sampean. Ora bisa. Nyong tak ngoyo goblok. Ora bisa. Camang nyong nghutai. As mikir. Bang, lah kayak apa kayak? Ora bisa aku sungan dapus iku maning. Awas Bang. Lah sampean njaluk apa? Gelut apa? Ayo sih. Kowe kan ngisi butuh apa pas nyong mancing. Oh, men. Tak toilet juruse nyong e. Jurus kowe. Savage! Modar lemlong, men. Asem. Arep iki kayak tol lele. Mlayu nek gara-gara komplong sih iki. Woi, kabur woi. Ya, Yo motor sih kayak goreng di. nyelang dulu kacang e. Ono kok duwe. Bang. Aduh. Brengsek kayak kacang. Jalan. Syukur kowe bel. Gebur kowe ngono men. Asem kowe sang. Potong nyong wis mantep tak ira iki.